Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dengan judul Pasar Setan. Tim Jimat dan rombongan Mapala yang terdiri dari 9 orang. Mereka adalah Rudi, Irwan, Jimmy, Edwin, Rahmat, Thomas, Amin Ridwan, dan Sutrisno. Berangkat saat matahari terbit di langit ufuk timur, telah sampai di kaki Gunung Merbabu. Perjalanan berlangsung sangat lancar tanpa aral melintang. Sebagai langkah yang pertama, kami mulai beradaptasi dengan penduduk di sekitar kaki Gunung Merbabu yang sebagian besar masih berbahasa Jawa. Maksud tujuan kami beradaptasi yang terutama adalah untuk mengetahui informasi seluk-beluk tentang kepercayaan adanya pasar setan di puncak Merbabu. Tak banyak hal yang berhasil kami sadap sekaitan fenomena itu. Yang pasti, seusai memperoleh berbagai informasi tentang segala sesuatu di Merbabu, kami mempunyai rencana pendakian. Sambil menyusun rencana pendakian untuk melepas lelah, kami istirahat 1 hari 1 malam. Baru pada paginya tepat jam 8 kami mulai mendaki. Kondisi tim saat mendaki tak jauh bedanya dengan TNI ketika latihan perang. Ketika kami sampai di sebuah area yang menurut warga setempat disebut Ketong Songo, kami menemui kejadian yang ganjil. Kenyataan ini membuat kami sangat penasaran. Ketika berada di area ini, kami bertemu dengan jasad lelaki yang telah meninggal. Posisi mayat tersebut dalam keadaan semedi. Anehnya, tubuh lelaki ini sama sekali tidak menebarkan bau busuk. Hanya pakaiannya yang nampak lusuh dengan tubuh nampak kering kerontang. Benarkah apa yang kami lihat ini? benar-benar kasat mata nyata adanya. Semua anggota tim melihatnya. Mungkin keadaan tubuh lelaki paruh baya ini telah sedingin es. Tim mencoba mengambil gambar jasad tersebut dengan jepretan kamera. Hampir saja jantung ini copot. Betapa tidak, ketika tim menekan tombol kamera, tiba-tiba jasad tadi lenyap begitu saja, entah kemana. Kejadian aneh ini disaksikan oleh seluruh anggota tim. Melihat kenyataan ini, berbagai anggota tim tak dapat menutupi perasaan takut. Mereka mengusulkan agar pendakian dibatalkan. Setelah musyawarah, keputusan yang diambil pendakian akan tetap diteruskan. Kami berpegang pada prinsip awal bahwa kedatangan kami ke Merbabu bukan dengan tujuan tidak baik, apalagi ingin berbuat onar. Dan yang pasti, kami sepakat untuk selalu mengingat pesan yang diwanti-wantikan oleh salah seorang tetua warga yang kami temui di lereng kemarin, bahwa sepatah kata pun kami tidak boleh berkata yang berbau melecehkan keadaan setempat. Juga diwanti-wanti agar bila bertemu atau menjumpai apapun, kami diminta diam, tak perlu banyak komentar, apalagi menduga yang tidak-tidak. Bismillah. Akhirnya kami melanjutkan pendakian. Please, please, please jangan gitu dong. Please. Lu janji. Beberapa jam kemudian kami sampai di tanjakan setan. Di tempat ini lebih mencekam lagi. Manakala kami beristirahat dan merebahkan tubuh kami di bawah tenda, keputusan beristirahat ini kami ambil karena hari telah memasuki senja. Malam hari, sebuah kejadian aneh kembali berlangsung. Persis pada tengah malam, Rudi yang terjaga dari tidur mengaku melihat ada 5 jasad perempuan yang seperti menempel di atas perbukitan dekat kami berkemah. Rudi yang terkenal sangat pemberani pelan-pelan membangunkan anggota tim yang lain, termasuk tim Jimat. Namun apa yang terjadi? Manakala kami semua telah bangun, kelima jasad yang tertempel itu pun lenyap. Tapi tim misteri sendiri sempat melihatnya. Kelima jasad perempuan itu sepertinya telah lama mati. Tubuh mereka kurus kering dengan pakaian compang-camping. Entah siapa mereka, tim misteri tak berani menyusun dugaan. Pagi harinya dari tanjakan setan mencoba membidikan kamera untuk merekam alam sekitar Merbabu. Usai itu kami pun mulai melanjutkan perjalanan menuju pasar setan. Di tengah-tengah perjalanan, Thomas yang telah diperingatkan agar tidak memakai baju merah, rupanya nekat memakai baju larangan itu. Ujung-ujungnya Thomas kesasar ketika hendak membuang air kecil ke dekat salah satu pohon. Dia kesasar sampai 250 meter. Ia baru datang hampir sejam lamanya setelah kami duluan sampai di pasar setan. Pasar setan. Sebenarnya tidak ada yang istimewa dengan tempat berjuluk menyeramkan ini, terutama pada saat siang. Secara kasat mata semuanya biasa-biasa saja. Hanya bentangan perbukitan dengan pohon-pohon besar dan kecil, juga semak belukar yang merimbun. Namun, ketika malam hari tiba semuanya berubah. Perubahan tersebut terjadi pada suhu udara yang mendadak sangat dingin. Begitupun keadaan di tenda-tenda kami yang tak jauh dari titik lokasi sekitar 300 meter. Dan malam itu sepertinya kami mendengar sebuah keramaian. Dengan sistem perseparuh anggota, kami memastikan arah keramaian tersebut. Ternyata setelah kami lihat dari atas, terlihat di bawah kami nampak suasana sebuah pasar. Tepatnya berada di tanjakan setan yang telah kami lewati senja tadi. Astagfirullah. Bagaimana bisa kenyataan ini terjadi dalam kebenaran yang sesungguhnya? Kami hanya bisa diam seribu bahasa. Kami beringinan memberanikan diri memasuki pasar setan itu. Tapi untuk menuju ke sana pada malam hari jelas tidak mungkin. Di samping medannya yang cukup berat, juga kemungkinan adanya resiko gaib. Akhirnya kami hanya bisa memandangi pasar setan dari kejauhan. Sekitar 20 menit kami kembali ke tenda. Anggota tim yang sejak tadi berada di tenda ingin tahu juga tentang keberadaan pasar dedemit tersebut. Setelah beberapa jam kemudian anggota tim kedua ini kembali ke tenda. Mereka menyatakan jika pasar itu masih ada. Suara keramaian pasar tersebut tidak kedengaran lagi manakala tim Jimat dan Misteri menyalakan api unggun. Pagi harinya, karena penasaran dengan keadaan semalam, kami turun dan mendatangi lokasi pasar setan itu. Sesampai di tempat tersebut kami tidak menemukan apapun. Jangankan bekas sampah dan berbagai jenis makanan yang mereka jual, gubuk dan barak-baraknya pun tidak ada, apalagi gerobak bakso. Padahal semalam kami melihat pasar tersebut sangat lengkap. Ada yang berjualan es, penjual bakso, penjual soto, penjual sayur-sayuran, penjual buah-buahan dan sebagainya. Menurut keterangan warga setempat, keberadaan pasar setan tersebut memang ada. Dan ini sudah tidak asing lagi bagi warga yang mukim di lereng Merbabu. Sementara itu, menyangkut 5 jasad wanita yang menempel di perbukitan dan seseorang yang mati dalam posisi bersemedi tersebut, beberapa warga setempat menyatakan bahwa sebenarnya di pasar setan tersebut sering menelan korban. Namun, kejadian itu sengaja dirahasiakan oleh warga setempat karena bila mereka membocorkan rahasia itu pasti akan menerima musibah, entah sakit, entah meninggal. Makanya mereka lebih menyayangi nyawa mereka daripada membocorkan rahasia. Konon, kebanyakan korban menimpa pada orang yang bermaksud mencari pesugihan atau orang yang tidak izin ketika hendak memasuki pasar setan. Makanya, warga selalu mengingatkan para pendatang, pendaki, atau pencari pesugihan agar sebelum memasuki lokasi Merbabu harus memberi salam terlebih dahulu. Bagi yang belum pernah mendaki Merbabu, mungkin sulit percaya dengan adanya pasar setan itu. Tapi jika mungkin ingin bukti, silahkan saja mendaki Gunung Merbabu bersama tim Jimat. Kang manggon ana dusun cilik mau bubar magrib luwih Seneng jintel ana ngomah. Mula wis pirang-pirang dina iki warunge Mbah Pujo sepi. Wengi kuwi sanajan udane isih ngreceh, katon ana regemenging pawongan kang mlaku mindik-mindik. Banjur mak bleber. Pawongan kuwi mencoloti kalenan kang mapan sakwetane kuburan. Sajake regemenging pawongan kuwi wis apal karo ubat-ubete dalan kang dituju. Kawistara lakune rancak lan sedhela wae wis tekan papan kang dituju, yaiku kuburan. Saka kumilate tatit, pawongan Nyolowadi mau katon nyedhaki kuburane Mr. X kang urukan lemah isih katon anyar. Pawongan iku banjur wiwit tumandang ndukiri undukan lemah nganggo skop kang wis dicangking. Sedhela-sedhela anggone nduduk mandeg. Tangane srikutan ngelapi banyu udan kang bola-boli nampek raine. Sentala batu telu dipanjer kanggo nyoloki lemah sing didudah. Karana kahanane peteng dedet, ketambahan praupane katutupan topeng kaya ninja, mula belegere wong lanang kang sajak duwe karep nyeleneh kuwi ora bisa disumurupi. Kejaba dedeg piadeke sing sedengan. Lire dhuwur ora, endhek banget ya ora. Swara manuk beluk sing mlangkring ana sak ndure wit semboja ngreng mecah sepining wengi ndadekake kahanan wengi kuwi tansaya sepi lan tintrim. Asu baung raung-raung ning kadohan. Ora let suwe kuburan kadudah lan kabuka. Hananging sadurunge nyopot tali pocong, jebul ana wedon kang dhuwure ra karu-karuan. Ndredeg wong iku sajake, nanging wis diniati dikajati. Wedon kuwi banjur diantem lemah cap ilang saknalika. Kewan-kewan wengi sajake mangerteni kedadian wengi iki. Mula suarane ngayu wara ning ngendi-endi. Esoke pedunung kang manggon ana sacedhake kuburan kuwi geger. Jalaran mrangguli kuburane Mr. X dadal mentas didudah isine. Dening warga kono kedadian iku banjur dilaporake marang pamong desa. Lan esuk kuwi areal kuburan wis dikebaki dening warga kang padha kepingin nyatakake sakwise krungu kabar gethok tular yen kuburane Mr. X didudah wong. Ora keri Bayan Heru sarta polisi cacah loro melu njlimeti kuburane Mr. X. Mbok menawa ana barang bukti sing bisa kanggo minyak kedadian iku. Nanging polisi ora nemokake barang bukti siji-sijia. Ya mung tilas tlacak sandal kang tinemu ing areal kuburan kono. Nuduhake menawa tlacak mau parane mengetan lan banjur ilang sakwise kepalang kalen. Sakwise diteliti jebul pawongan kang ndudah kuburane Mr. X mau Mung njupuk tali poconge. Saperangan warga nduga menawa pawongan kang nyolong tali pocong mau dienggo sarana golek pesugihan. Polisi banjur merintah pamong desa supaya kuburan sing mloho iku diuruk meneh sakwise papriksan dirasa cukup. Warunge Mbah Pujo saiki rame meneh. Akeh warga sing wiwit gelem metu bengi saploke prastawa kuburane Mr. X dibongkar, wong sarta tali poconge dijupuk. Sing padha andhok duwe panduga menawa sing wani tumindak mau mung wong sing ngerti tekliwere klenik sarta duwe kekendelan kang lumayan. Buktine pawongan mau wani mara ijen menyang kuburan kalane tengah wengi sarta ngepasi udan ngreceh. Kaya padatan sing andhok ing warung mau klebu surat giman lan krama. Senajan mung tuku wedang kopi sak cangkir nanging anggone ngobrol kena diarani nganti ngobongake dingklike warung. Lah piye wong tilas bokonge panas merga kesuwen nggone lungguh. Mengko yen kecekel pawongan sing kuwawani nyolong tali pocong mau diarak ning lapangan wae, karep ben dadi tontonan ya. Wuwuse giman mangkono. Wong sak warung ora ana sing saulu marang ucape giman, kalebu surat sing katon ndepipis lungguh ana lincak njaba. Nadyan ora tumanggap nanging kawistara wong-wong ing warung mau sarujuk karo kekarepane giman. Esoke omahe kami tuwa Supar katekan dayoh. Ana sak ngarepe tetuwane kampung, dayoh lanang kuwi katon wedi. Cahyane pucet, sedhela-sedhela ngelapi kringete mruntus. Gunemane gretelan nganti kami tuwa sing kondang sabar mau menehi banyu tawa supaya diombe dhisik dening tamune. Nyoh, ombenen dhisik. Tatanen atimu aja wedi mengko masalahmu tak bantu. Pangari-ari Supar kebak kawibawan. Banyu tawa ing gelas dilonggo sepisan amblas. Mbaka sethithik tamu sing maune katon kamiweden dadi rada sareh. Kula ajrih, Pak. Critakno, bab apa sing njalari kowe kamiweden kuwi mau? Sepasar niki pendak wanci dalu kados wonten tiyang ingkang undang-undang nami kula saking jawi griya, Pak. Anae sauger kula padosi kok mboten wonten sinten-sinten, Pak. Terus nek miturut pamawasmu sapa sing kira-kira celuk jenengmu mau? Apa kancamu sing niat bebeda? Kula mboten saged niteni, Pak Wo. Nanging kula kinten sanes tiyang mriki sebab suwanten mau nyuwun supados tali pocongipun dipun wangsulaken, Pak. Dek atine kami tuwon ratap. Dheweke kelingan marang prastawa dibongkari kuburan Mr. X dening pawongan kang nganggo seprene durung diweruhi. Pawongan sing bongkar kubur mau uga njupuk taline pocong. Wis, saiki beres wae. Barsa wae apa kuwe sing tenane ndudah sarta njupuk tali pocong kuburane Mr. X mau? Dayoh sing ora liya krama mau mung ndingkluk alon-alon dheweke tumenga karo ngucap. Pancen kula ingkang mendhet tali pocongipun, Pak Wo. Hah? Edan kowe mau? Kami tuwa Supar kaget. Ora ngira menawa krama sing sesuwene iki katon lugu mau duwe tumindak kang ora kalebu ing nalar. Niating manah pengin ngentas panandange gesang kula, Pak Wo. Kula pun jeleh dados tiyang mlarat. Samenika kula pasrah dhateng panjenengan, Pak Wo. Tangise krama ambrol ngetuni tumindake. Wis, ora sah kok tangisi utawa kok getuni. Saiki sing baku kepriye amrih awakmu luar saka ridu mau. Lan aku pengin takon kepriye mula bukane awakmu tumindak bongkar kuburan mau. Ijen apa karo kanca? Namung kula piyambak, Pak Wo. Kami tuwa Supar bingung. Terus apa kang kudu ditindakake marang krama? Umpama diwenehi sanksi njur hukumane apa? Kula suwun perkawis menika pun ngantos kepireng warga sanesipun, Pak Wo. Kula ajrih menawi diarak mubeng desa, Pak Wo. Supar ora bisa kumecap. Njur keputusan apa sing arep dijupuk awit krama mono kalebu warga sing lugu sarta ora nate tumindak ala ing desane. Katambahan krama wis ngakoni kaluputane sarta kahanan panguripane keluargane pancen kalebu keluarga miskin. Ya mengko tak pikire. Apa bojomu utawa tangga-tanggamu wis ngerti karo terkahmu mau? Boten wonten sing ngertos, Pak. Miturut pengakuane krama, swara celuk-celuk mau pernahe kaya ana ing saknjabaning sentong. Swara iku ajeg keprungu tengah wengi saengga njalari krama giris. Kanggo nyingkiri swara mau krama wis rong bengi iki palah turu ana ing masjid lan lagi bubar subuh dheweke mulih nang omahe. Swara mau cetha swarane wong lanang kadang kala jendela kamare didodhoki karo muni. Balekno tali pocongku. Balekno tali pocongku. Pirembukane kami tuwa Supar lan Krama dipungkasi. Kami tuwa Supar arep mbudidaya amrih masalah mau bisa kerampungan apik sarta ora ana kedadian kang ngrugekake siji lan sijine mligine Krama. Sakbubare ngakoni keluputane, Krama ora nate direridu dening swara tanpa rupa mau. Kalebu surat kang sadurunge uga wis gilik tekate arep nedya njupuk tali pocong kanggo ngupadi pasugihan. Katon ayem senajan niate jugar amarga wis kedisikan dening Krama. Semene cerita jimat tali pocong bersama tim Jimat.